payu bagya katur dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng mirengaken kesenian kula, seni Lodrok RRI saking Surabaya. Langkung prayogi hamaringono, maringono kritik saha pemanggih ingkang prasaja. Kesenian Lodrok Jawa Timur asli kang gambarno watak lan pribadi, sejarah lan riwayat ayo digali manut aliran jaman sakniki. Senadyan Lodrok yo melok berjuang liwat cerita kelawan kitungan, hukum bantu karo penerangan melok nyuksesno mring pembangunan. Sanakno demokrasi kudu ditegakno, iku kanggo bangsa lan negara cak, uga kanggo masa depane anak putu tika. Pancen sakniki lo cak Pak kudu nyadari kondisine, sebab isik terus bergulir tuntutan reformasi ini. Nadyane krisis ekonomi necak, tapi ojo sampai krisis iman.
sepora wong lewong mun badhe salah nyuwun sepora keliman agus mandir manesa wong lewong mun elojen mandir kelo akana adina mandir nangesa wong lewong munejek mandir antar gunung le ngalak nyaroa wong lewong jeng lancengan kau lanang kaku tak karuan wong lewong sang bojengan sampuna tika sampai kadintok le atur kabula wong lewong mun badhe salah nyuwun sepora tretan mendong peteng no untuk meturo cekap jemanten hitungan kula rasane seger tuku serbat campur apukat awake seger sing tanpa dokter awake sehat tanpa ngombe obat awake lemu tanpa ngombe jamu masak beras sayure gambas awake bergas sehat lan seger waras lali-lali aja lali yang ngrungokno ludruk RRI gerakan disiplin nasional ayo dilaksanakno kabeh kudu taat peraturan sing tinggilan rendah martabating bangsa gumantung maju lan mundure kebudayaan kita disiplin kebersihan lan disiplin olahraga jasmani lan rohani kudu tetep terjaga
ojo lali makanan 4 sehat 5 sempurna membina keluarga sehat aman lan sejahtera. Budaya disiplin antri minangka pengertian ayo ngamalno sila kemanusiaan. Kita iki manungsa sing berketuhanan gerakan disiplin nasional sebagian dari disiplin kerja uga disiplin beribadah kanggo sing gawe urip kita wajib manembah supaya lancar rezeki sing barokah no dunya uripe sehat no akhirat gak susah. Ojo sampai lali budaya disiplin kebersihan kabeh iku menyangkut anane lingkungan bersino dalan bersino gone perkampungan sedep kanggo pemandangan aman kanggo kesehatan. Ayo jangan ditarik. Ngene iki kanca-kanca becaan iki. Tengok-tengok no becak karo ngesis Bruno radio Teludruk RRI. Ayo kanca becak. Yes. Tukang becak bangsa terkenal gemar berpantun mengenjot sambil melamun cari muatan di stasiun. Dapat muatan sepasang asal dari
Grubyang. Aku sampai ketatap becak. Oh biyen. Iya. Tukang becak marah-marah. Iya. Tapi intinya juga bahwa berkendara di jalan raya itu kudu tidak emosi. Itu disiplin. Ya di samping iku kudu awas lan waspada. lah juga ikuti peraturan lalu lintas, disiplin. Salah itu tukang becake jenenge Bang Samiun. Nah, iya. Duduk Amran lho ya. Itu Amran, Bang Samiun. penarik becak iku lakone lodro. Tapi becak saiki wis tergusur, diganti bentor. Apa singkatan ya? Becak notor-notor. Becak motor. Gak ngono, maksudnya nek becak iku kan gak iso banter. Nek bentor kan iso banter. Terus maru nek kok tak andani. apa? Lah bojoku kan nang pasar. Iya. Karepe nyegat becak. Dadak sing liwat iku mang bentor. Iya, bareng apa-apane diunggahno nang ndukur becak, lali. Apa tukang becake mang dipancal, Cak. Dadi bentore mah dipancal kok gak diurip. Dipancal. Bentor gak sing nang gone jauh mente iku ta. Iku lak mentor. Tapi nek kasusnya tonggoku beda. Ya iku mah ya mbok-mbok ngono ning pasar. Dikira biasa kan langganan ya ta. Langganan bentor iki blonjone langsung tumpak nang bentor iku mah. Tibakno kliru bentore duduk langganane. Bareng wis bak ya, sik njoko kurang sitok blonjonane mbek tukang bentor digelak wis langsung distarter. Wah, bablas. Hilang blonjone lah. Nah, iku sing salah sapa? Nah, sing salah yo sapa yo? Ngene lho Rek, ya. Kadang saiki ngene, sekarang itu kan lagi musim sepeda motor roda 3. Kadang-kadang perilaku si sing sepeda motor iku gak mencerminkan apa ya sebagai sopir roda 3. Kaya ora becak dua di blusuk karuan nongkrong ngarep dhewe. Nah itu sebetulnya enggak apa-apa bentor becak apa cuman ya perilakunya ini jadi disesuaikan attitude-nya. Nah iya. Lah iki mang tambah ono maneh Cak Pendik. Apa? Duduk bentor, duduk becak. Apa itu? Ngarepe sepeda motor, tapi mburine gledekan, Cak. Gledekan iku mang ditaleni nek nggone sepeda motor iku mang. Iya, akeh biasa wong sing nyoper kan lali, sing nyetir. Lali nek iku nggawa gledekan. Meh enggak kok, Cak, tadine. Mopat mabit sepeda motore ditobruk gledekan. Guling, Cak. Tapi memang ono khusus sepeda motor yang dirancang untuk kaum disabilitas. Ya ono. Ya iku lek pesen ngono-ngono nang tanggane uncap akeh. Disabilitas iku lho. Maksudnya sing roda 3, tapi sing mburi kan cilik. Rodoe. Kanggo sing wong ngono-ngono iku. Disesuaikan. Lho tapi jenenge wong ya gak kaya nakal, Cak. Sajano DM apa? Termasuk jiwae gak koyok kanca-kanca ngene iki ya gak koyok wong sing sempurna. Sik iso dodolan es barang lho, Cak. Iya, dodolan barang. Kreatif. Dodol bakso barang. Ya nggo wong ngono iku. Iya. Jenenge apa sih wong kan gak kena semono, Cak. Ya, wong iku lali ana wong tuku ngedoli. Lali nek dhek iku mang apa? Disabilitas ciri-ciri to Cak. Yo ciri. Moro modon ae Cak ngeblak paling sing tuku iku mah nulungi kakak. Mosone disabilitas kecil lali. Loh, iku terjadi nek zaman Insapian. Zaman Insap temenan. Lali. Dhek nganggur waktu iku wis gak dadi apa-apa nganggur ya. Duwe akal iku. Wah, aku tak macak disabilitas. Dadi sikile ditekok memburi ngene. Mari nulali. Iku bujui jenenge iku. Iku jenenge bohong iku. Tapi pancen ono. Ngene lho. Ada. Aku ki kan liwat. Wong biasa njaluk kuku mang kan sikile diperban terus dikei. Apa ngarani obat merah? Obat merah. Aku udah dikei tape. Dium. Aku ki cuma ngomong. Ya, liwat. Ya bener tak kei. Tapi aku ngomong, Cak, pernah iku loro kecilianku sampai saiki kok gak war-war yo jek ngono wae. Ojo kakek ngomong aku terus manane, Cak, aku mbelayu loro sikut. Saiki kira ya yang dituntut itu kedisiplinan dalam berkendaraan di tengah kota lah ya. Minimal taati mobil, truk, bis, bentor dan lain sebagainya itu. Iku disiplin iku sing harus diutamakan. Iki aku ya pengalaman numpak bentor iku. Lah aku
numpak bentor iku lak buanter aja. Iya. Numpak bentor iku aku nang ngarep. Pas ngono kadi sebrang, nyebrang ngarep ana mobil, Cak. Dadi aku ditukno dhisik. Aku mencolot, Cak. Lah apa mencolot? Loh, lah nang ngarep ana mobil. Lho ya gak apa-apa nek ngarepe awakmu. Loh, nang ngarepe aku lak nggo nang bentor. Lah, wonge nyurung kadek dipapakno nang gone mobil. Biasa pikirane sing supire bentor iku engko nek nyabrang nek becak nyabrang mungkin mobilnya mandek. Lah kono tetep banter. Aku sing wedi ya. Colot. Sing mobil ngene dipikir bar kanggo iki paling. Wah bahaya. Bapak tak uripne beras ae. Hah? Kapan? Yo berapa tahun yang lalu? Asli iki ya. Kejadian 30 tahun yang lalu. Lho tapi kan dek ingenane. Gak cilik apa? Iya, makane aku mbek. Berarti Riko nyawa saringan. Oh, kok nyawa saringan? Nyawane dobol. Lho enggak aku menyelamatkan diri. Lah iya nyawa saringan upane iku Riko gak menyelamatkan diri mak beres. Asline ya gak sampai ketabrak, Cak. Cuman aku wedi ngono lho. Sajane tukang becak iku mang bener. Lho kok bener e? Timbangane repot-repot urip ana donya ya kaya ngono peno. Tak uripne beras ae wis. Oh pikiranmu jane cekak, Cak. Aku tak dongakno panjang umur dadakno. Iku maksude tukang becak iku mesti nyebranglah di tempat penyeberangan. Ojo sembarangan. Disiplin lalu lintas. Jeros iku lho. Masih marka-marka jalan ya kudu tak. Sebakros. Cak Kusnan, Cak Insaf karo Cak Pendi. Mumpung ada kesempatan yang baik, silakan mungkin kirim salam nyambung silaturahmi. Aku nomor 1. Ya. Kirim salam ke pendengar setia Ludruk RRI. Namanya Bopo Pakih kalian Bu Manis dan Bu Sunani. Itu pendengar RRI setia, tidak pernah terlupakan Ludruk RRI Surabaya. Aku ya gak ketinggalan Cak Pendi, aku ya tak kirim. Abah Cipto. Iki spesial untuk Abah Cipto sing sak bendino midhangetaken Ludruk RRI sing gak tau absen ambek Cak Aris Haryono sing ana nggone desa ngerancang sambil lawang Delanggu Mojokerto. Aku tak kirim salam ya. Kirim salam kanggo Cak Insaf, monggo-monggo. Loh, kancane anak kene kok kirimi apa kan dengar. Apa gak oleh tambah enek to ngirimi cedek. Lah apa ngirimi ngene kok dilipatno kok ongkir. Gak usah ngirimi, ngomong langsung ae. Iya, Mbak, ini terakhir ya. Iya. Kanggo semua pendengar RRI, pecinta Ludruk RRI, ngarepkan bulan hajatan iki ya. Sebesar. Mbok ono butuh Ludruk rek. Ludruk RRI siap menghibur dimanapun berada, ditanggap iso ngelayani. Monggo teko nang kantor RRI Surabaya, Jalan Muda 8290 Surabaya. Dadi Ludruk RRI kena diatur. Ludruk RRI gak cuma ludruk di radio. Siaran bisa ditangkap. Yo ngelayani nek nggone terop-terop barang Cak Sabi. Terbukti nek nggone panggung yo sukses. Tapi ojo lali semboyane. Penting Iling-ilingen. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Kasutirane are Surabaya, Surabaya
sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Sabil. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Kesusu Mantu seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan Pak Pairim dipun lampahaken Cak Sabil. Ning Purbandari dalu niki dados Bu Solikah. Tantri katindakaken dening Dinda. Indah dipun lampahaken Adis. Fitri dipun lampahaken ning Fitri. Cak Kusnan dalu niki dados Giman. Cak Pendi dalu niki dados Pak RT. Pak Susilo dipun lampahaken dening Cak Hengki Kusuma. Ibu Susilo dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Pembantu Cak Insap. Makelar katindakaken dening Cak Hari. Cak Ning giaran Ludruk dalu menika makarya sami kalian mahasiswa UINSA Surabaya saha mahasiswa Universitas Trunajaya Madura. Giaran Ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Pengarah acara Trio Umarwanto. Operator Cak Isnan. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Ngrasakne rumah tangga gak koyok rumah tangga sing sak temene. Mbuh biyen iku nasib ta takdir. Apa iki sing diarani takdir apa cuma nasib? Dilalah oleh bojo, oleh jodoh. Wis ayune gak patek ayu. Tapi kelakuane gak lumrahe menungso. Wong aku nyambut gawe mung sak derma dadi pengamen. Ning aku wis duwe tekad. Senajan aku dadi pengamen, aku aja sampai nista, aja sampai diarani kaya ongmis. Makanya aku yang menciptakan lagu, jadi bener-bener menjual jasa, ora sak derma njaluk-njaluk utawa ngemis. Tapi sing tak pikir bojoku kok ya kurang nrimo. Ya si apa ya jenenge bojo. Pokoke meneh sik. Iki ana daftar catering. Pak. Yeah. Pak. Rene iki lho Pak sampean delok Pak. Lho, daftar catering ku menune ku akeh. Terus mulai iki kok terap-terap barang wingi wis deal ya Pak ya? Dilapane. Ya terap iki lho. Cek ta. Sampeyan durung bergerak ta Pak? Ya mendino wis bergerak ngamen nyambut gawe oleh koyo tak serah. Bergerak kan bergerak ngamen karo nyambut gawe.
Lah sampean sing kanggo acara pernikahannya awake dhewe lho. Cido ta iku. Awake dhewe ki anak nomor 1 lho, Pak. Meneh nek resepsi ya ayo disiapno. Ya anak awake dhewe 3, ya. Lah iya. Iki sing barep ki lagi nedeng-nedenge kuliah. Sing tak pikir kok sampean sik ngeceke supaya arek iku ndang dadi manten, apa maneh sampean wis andek-andek dino iku kok gak njaluk rembukan barek wong lanang ya apa sih sampean? Iya ngene lho Pak, aku kan wingi iki wis ngitung-ngitung wis andek-andek dino lho, mari ngono aja sampean terus tak kandhani to. Wong sampean tak kandhani sampean kesusu budal ngono. Lho tak pikir lah ya ngenteni arek iku supaya lulus kuliah dhisik. Tak kira sampean hanya rancangan tok. Wis kesuwen Pak, malah kesuwen lek pacaran kok karone Pak yo. Awake dhewe iki Mas yo ning kene yo sampean ku yo pengamen, yo terkenal. Jenenge sampean ning nggone seniman-seniman yo akeh, yo terkenal. Maksud iku sampean dudu seniman sing ecek-ecek nek menurut aku. Terus hubungannya apa? Sampean ku seniman sing yo awake dhewe iki ndang ayo, ndang gelar resepsi supaya apa? Supaya anak dhewe iki ndang tuntas siji. Ngono lho Pak. Mari ngono, resepsine iku sing digedhe pisan Pak. Soale apa kanca sampean akeh, malah sampean yo dikenal apa enek pejabat barang to. Nah, ngono ku nek bowo engko cek supaya ngerti nek awak dhewe ku mampu ngono lho, Pak. Wis, gak diterusno maneh. Lho, ya tak terusno urusan liyane. Mbok ana titik komane tadi kayak kesempatan barek lawan bicarane iku sapa. Ya wis sampean saiki ngomong. Iki sida sampean mantokne temen. Sida. Ngene, ya wis. Ya apa aku setuju nek pancen karepe sampean ngono. Nah, tantriku dirabekne. Heeh. Cuma yang ini lho, Bu. Wis gak usah sing muluk-muluk, gak usah sing mewah-mewah, sederhanae, sing penting ku arek iku sah dadi suami istri. Dadi gak perlu gayu sing kira-kira gak masuk akal. Kan kudu apa ndelok kemampuan awake dhewe ya apa sih, Bu? Gak usah muluk-muluk ya apa, gak digedhek-gedhekno ya apa. Aku ki bawa nang ndi-ndi sampean bawa nang ndi-ndi delehane ya akeh. Bendang balik. Karone wong-wong nek bawa rene ya sik ngerti. Digelar sing gedhe resepsine ngono lho, Pak. Sik ngerti wong-wong iku. Mantokno utawa njodohno anak iku terus dirame-ramekno, iku ora butuh golek balen, Bu. Tapi nekakno tamu iku butuh supaya melok-melok ndedonga supaya lancar rumah tanggane anak sak teruse. Lah lek sampean gawe prinsip hukum ekonomi bondo sakmene kok kudu balik sakmene. Iya lek sing sampean jagakne bener-bener terwujud, tamune akeh terus sumbangane akeh. Umpamane kosok balene ya apa? Ya sing penting ngundang wong sing akeh. Oh dadi sampean nglumpukno bahan-bahan itu ya memang wis sampean. Iya, aku wis memperkirakan, aku wis jaga-jaga, Pak. Aku wis ngira-ngira. Pokoke sing penting sampean kudu nyepaki engko sak kabehe. Malah nek perlu ayo njaluk bantuan. Njaluk bantuan? Njaluk bantuan nang sapa? Lha yo njaluk sampean bantuan ning dulur sampean. Mbak Ayu nek sampean ngono suwoge to? Ngene lho. Apa eleke? Sampean kan yo adike to, Pak. Ya aku bener adike. Apa eleke njaluk bantuan? Wong kono ki yo sembarang ana, omahe magrong. Sampean lali ta? Pendak aku rono nang Mbak Ayuku, nyatane yo ora sing kaya sampean bayangne. Kadang-kadang aku tak lampu teko mrono, nyatane yo cuma disuguhi mangan karo ngombe, bahkan nek mulih yo ora disangoni blas. Apa maneh sampai saiki arep njaluk bantuan perlune kanggo biayane anak dhewe mantu. Kaya lho, malah kosok baline Pak nek pikiranku. Saiki Mbak Yune sampean ki ya kan ya ketok sayang karo tantri. Wong ponakane. Yo iya, tak akone. Yo beke ambek gawene resepsine tantri dhek engko bakal melok gedhek-gedhekno acarane dhewe. Ngono lho, Pak. Nek biyen kan pancen nek dhewe durung duwe gawe apa-apa, ya mbok menawa saiki kegugah atine. Tak ngewangi adikku rek, soalnya arek nek nggalar resepsi rak ngono. Sampeyan eling biyen sih riyo kepungkur, ya? Iya, tapi kok keperluannya apa? Beda to. Awake ya karo anak-anak dhewe cilik-cilik biyen, ya. Terus Mas bojone Mbak, ya, Mas Didi. Iku lek nyangoni barek arek cilik-cilik iku direbut maneh karo Mbak Yuku. Didelok kabeh arek cilik dicangoni 100.000 karo Mbak dijukuk maneh nyangoni kok akeh-akeh diganti 5.000-an. Iki kan wis menandakan Mbakku iku
Sepurane ya. Saiki karek sampean ae sing kudu sing pinter-pinter ngerayu Mbak sampean. Pinter-pinter ngomong ning Mbak Yune sampean ngono lho, Pak. Lah iku dulur sampean nek aku sing ngomong kan yo gak enak. Walah. Utawa ngene, sampean matore gak karo Mbak Yu sampean, karo Mase, karo bojone maksude. Kok malah mbakku ngemprong-ngemprong gak karuan tambah tersinggung. Lah iya kan tambah gak enak. Mulane Pak, luwe becik sampean ku ngomong ae terus terang karo Mbak Yu sampean nek aku ku butuh dana sakmene. Ikine sakmene. Ayo Mbak, sampean bantuan aku. Kok gak apa-apa nek misale ku direken utang ya dhewe engko nyaur titik-titik gak apa-apa. Mbakku gak kira percaya ade utang nyatane ade bolak-balik ya nembung utang ya. Makane iku lho, sapa ngerti nek awak dhewe iki bakal duwe gawe ngono lho, Pak. Malah kok kegugah hatine ngono lho. Jadi coba sik sampean durung nyoba wis apa ngono. Sampean ngono, Pak, berusaha ngono lho, Pak. Dadi wong lanang ku berusaha. Ya apa carane nyukupi? Anak kan ya butuh bahagia, didadekno manten, dilungguhno nang kuade, tamune akeh, diropean-ropean, disubyo-subyo. Malah neng kono kok enek suguhane aneh-aneh apa macem-macem ngono lho, Pak. Dadine tamu-tamu ku yo cek ngerti ngono lho. Dijenengno abang sing penting arek iku wis resmi. Aku roh tujuane sampean ngecek ndang dirabekne polahe sampean kan supaya arek iku ndang mandiri, ndang ngalit kok kene tanggung jawab awake dhewe gak tekon sak mono tok, Dik. Ngono lho. Dadi wis gak usah mengada-ngada, ayo dihadapi apa enak iki ya dilakoni. Nek upamane diresmekne ya ora apa-apa. Gak malah gak didelok wong-wong dikira awak dhewe apa, mek ijab tok. Mek akad nikah tok. Males aku, ya gak iso, Pak. Pokoke Pak, sampean ku kudu berusaha. Ya wis aku tak melok berusaha wis. Apa aku dodolan ta ya apa saiki? Supaya dhewe ndang oleh dhuwit. Terus sing dikate didol tu apa? Upamane saiki kulak-kulak piro, mari ngono kok didol piro kan oleh bathik. Oh, terus karepe ya apa saiki? Aku itu ono obah ya apa? Yo, sampean kandhani kok. Ya apa sih sampean ku gak nyantol-nyantol. Waduh. Sampean iku nek Mbak Yu sampean nyileho duit utang utawa njaluk bantuan. Wis ngono. Wis nomor 1 njaluk bantuan nek gak kena utang. Terus utang sampai piro kira butuhe gawe biayane anak dhewe iki kira-kira butuhe kira-kira 75 juta. 75 ya wis tak reng-reng ki mau kabeh. Duit kabeh. Iya iku sik sak wedenge, sak terope, sak gedunge. Nek gak perlu ning gedung ya gak apa-apa, ning omah gak apa-apa. Sing penting terope kuwi kudu sing akeh. Mari ngono sak iki cateringe iki sik aku lagi ndelok-ndelok iki. Walas. Rasakno urip wis. Sik tak metu sik aku. Iya. Aja lali lho mampir ning Mbak Yu. Sakno bojo iki ngene kate ngamen wis gak konsentrasi. Padahal aku wis tak tekati kaya ku ngamen iku sebagian tak kekne bojoku, sebagian tak caling dhewe tapi juga tahu kober. Terus iki aku kudu nang ngene Mbak Yuku nang luar kota. Mongko aku sepedaku ana ya mung kaya ngene iki. Iya lek engko teko kono di oleh diterima apik, aku ngomong nek aku kate duwe gawe mantu. Lah nek gak mongko biasane rono aku ya mbakku wis koyo ngono judes medhit senajan sugih kaya-kaya rano sing ngalahno 7 desa lho kaya sugih mbakku kabeh. Terus golek ubet apa maneh ngene. Jane aku. Lho. Cak Kosnan. Pairin. Nah. Makan kebenaran. Tak delok awakmu kok katok ngremeng dhewe. Kono ngremengi sapa sajane? Ngremeng ya apa sih? Gak ngremeng aku. Gak ngremeng tak aku nyanyi iki mau. Oh, nyanyi ngapalno lagu sing anyar aku. Ada nanti Cak? Lho ya apa ya mlaku-mlaku ta. Mlaku-mlaku waduh tak delok urip kaya potongan kaya ngene iki ya apa maneh. Kan ngono. Pancet wis pancet setil ya kaya. Ya opo. Iya. Lah copo. Iki kok nganggur tadi iki? Nganggur ta? Wong aku kan DRS. Wah,
DRS duduk di rumah saja Mas Yuti. Oh, tak kira pengangguran sukses rek. Tak kira lek apa gelar sarjana S1. Tapak. Ini lho. Aku pirang-pirang dino ndelok awakmu ketoke kok koyo akeh sing dipikir ngono. Ora apa sih, Gak? Gak lapo sih mikirmu urip kok dipikir. Dilakoni. Lho gak ngono Kak, koyo biasa ngamen kadang-kadang koyo apa ngarane nggawa gitar barek mlakune ku koyo semangat ngono. Saiki kok koyo dilu sajane pikir kok apa. Riko gak kepengin aku ono lambe elek Riko genteni bocah aku ate nyele ate utang Riko ya sungkan. Gak ketang iki lho. Aku kan klambi kan dobel sing situk Riko genteni kok. Katene luar kota aku. Wah ya opo re. Iki lho tuku bensin nang sepeda. Jaman koyo ngene. Oh iki mau tak tuntun kate nang pom ngono. Awakmu sik kate ngedol kelambi biasa jane. Sepurane gak ngedol, Cak. Lha iki lek gak ambek kanca gak kira wani aku ngomong ngono, Cak. Ngene lho Rin, aku ndelok awakmu kok sawangane sih aku iki genteni kelambi sing wis kok gawe. Nek pancen awakmu butuh gak akeh ngono ya awak dhewe ya iso nulung lah. Nek sak atase regane kelambi piro sih paling lah ya apa, Cak? Nika ngomong apa? Gak usah ngedol klambi terus nulung ngono. Iya. Lah terus aku nuku klambi, mung klambi bekas ruang nggon embong-embong klambi 10.000. Iki kan minangka syarate, Cak. Ngono lho. Timbane aku utang iki lho ambek awakmu iki lho. Gak ono balung rine. Kekancan pirang tahun. Awakmu atik ngomong ngedol klambi nang ngene aku kok kasep temen. Ngene awan. Nek 50 ngono ya ono. Ojo 50, Cak, nanggung. Sajane kok gawe apa sih awak? Iki luar kota bensin kok paling ndak modal 50, mulene ya 50 meneh. Durung angko lek ono ngelake ta ono luwene ya apa kok. Lho iku lak jenenge ngerangkep sembarang barang. Ojo ndek pikiran ngono kok lek mbak aku lek wis kanca plek. Ya kanca wis dianggap kanca-kanca, dianggap dulur ya dulur ambek awakmu iki. Iki lho sepeda motor iku leren tak tuntun mergo aku nuntutno nang pom kono untuk bensin ngono ta. Ya gak kentekan ancen gak ono belas kok bensine mulai. Opurin. Lah oleh mau nyambut gawe ngamen. Yang mono yang mene ku nok endi, Ren? Ya yes ya kayak kebutuhan, Cak. Ojo nemen-nemen telah barek wong wedok iku. Wong wedok iku ojo. Lah, kepethuan. Ya apa kabare rek? Wah ya apa? Iki Cak. R. Hah? Apa? Ya opo gelane potongane rek mbok kowe pejabat ae. Lho ya apa? Celanane cut bre. Komprang isor eling jaman tahun 70 iku. Mengenang masa lalu. Ngono ya, Cak. Iya. Ngene lho, menungso urip ki masih sumpek, aja diketokne sumpek. Masih susah aja diketokne susah. Masih gak ndek dhuwit nyandang penganggo kudune sing nyetil. Aku wis ngomong ngono nang gone pairen iki. Tak pairen ya. Awake atik lho kelambine rangkep piro. Tekan ndi? Lho biasa sih. Gak luwe arek kok. Gak luwe. Lah luwe apa? Iku warung cedhek. Oh gampang. Ya ojo gampang gak kena ditunda. Aku mari nang kono mari andok. Arek 17 tak bayari kabeh. Nduk warung kono iku. Iya. Mbok. Ya iki lho. Aku kok ketinggalan iki, Mang. Kok ketinggalan aku? Lah pakmu gak merono sih. Oh iya. Ya saiki ayo merono, Cak. Ayo ngono. Aku wis warke. Waduh, terus ya sini lho, Cak, mentane, Cak, engko aku ambek Cak tak. Maksud ta mentane mbetmu kaspe ta? Yo gak istilah iku telo. Kok entane iku lho maksudmu ya apa? Maksudnya berupa duit tuh. Oh, ngerti aku maksudnya gak gelem diboreki. Suara rakyat. Duwe ae. Oh, ngono. Gak apa-apa. Lha iki sepeda sapa iki? Sepeda pairen iku, sepeda sapa? Ala sepeda gak ono bensine iku. Ono bensine, Cak. Sepeda marin. Iya. Yang iki sepeda riwayat iki mulai biyen. 150 entuk angin iki. Ya apa? 150. Sepeda motor kok nyang 150 maksudmu ya apa? Oh, sewane saben dina 150. Oh, nek nyewa gak apa-apa. Gak. Cara didol sepeda model kaya ngene iki. Wong ngambus lho gak gelem. Untung-untungan aku cek gelem nawar 150. Iya. Gak kosan iki mau ketemu nang embong ya seneng ya mangkel no. Lah iya pacut anjene. Wis, Riko. Oh, apa objek Riko pancet kayak biyen ya? Lho ya apa sih? Sak kecandake iki ya.
Saket candake tak dol pokoke. Iki makelar cak biyen cak. Rencanaku meneh kanca-kanca makelar iku tak kelompokno. Terus tak jak rekreasi. Lho. Gelane malah oleh rezeki ta? Lho ya apa sih? Percaya aku nek Gak paling amu rekreasi ning Gembong paling. Lah apa sih? Biasanya makelar sapa-sapa Gembong bae ono onderdil sing anu terus ditukur didol meneh ngono. Nang Malioboro. Oh lho. Cek adoh rek. Oh, iku apa iku? Anu merek rokok ta? Nang gone Jawa Tengah, Solo pondi to iku? Wah. Maksud gue Jogja. Jogja ran jujuk saja toh. Langsung krono. Jogja saja. Arek maklar iki karepku tak tukokne seragam klambi batik. Mbok berarti iki mang koyone luar biasa rek. Ya ngene iki maklar apa nemu rezeki ya. Tapi aku iki kan maklar. Aku ketemu barek cakku Nadi. Lho dijak. Lho ya apa sih? Arek kan mantan enak iku. Dodol sawah. Sawah. Lho sawah sak kedok iku didol. Sawah sak kedok 7 hektar. 7 hektar. Ayo cak sawah sapa iku? Cilaturahmi jenenge makelar iku. Sawah wong. Lho justru sawah wong. Oh, iya ya makelar padha barek peno ya. Kandhane sepedaku ya ojo nemen-nemen kok ora, umpamane wis penawaran tertinggi pira engko tak pertimbangkan. Mergo iki aku ate nang luar kota, nggih sepeda iki, nek perlu ku tak pancen tak dol. Ngono. Awakku pengen duwe akeh. Ya gak akeh sak lumrahe sak pantese ngono lho, Cak. Lek sepeda motor iki gak iso akeh. Nek kepengin entuk akeh ya dodol omah apa sawah. Aduh ya apa, Cak. Jurnalis Polres PPU. Awakmu ku lapo sih? Aku nek eruh sepedamu, ya saruhku lho iki. Iki lak winangka sikilmu. Iya tak gawe ngalor ngidul. Wong dulurmu ya soge-soge lho. Apa awakmu kan didodol sepeda iki? Ya aku mbok sambat nang gone dulur apa? Izin bolak-balik mrono rasane kok. Ya ngono. Iki 250 tak tukune. Kenceng saiki. Jok sik wis, ngene tak mikir sik aku tak budalono. Ini Cak, iku sing sampean mau sida ta? Wis ngene, wis kelambimu iku gawen maneh iki lho. Gak apa-apa kok. Iya ya, tapi aku iki akate apa iki? Lho, aku iki kanca ya kanca, dulur ya dulur. Berarti kena dicontoh karo Cak Heri. Lah, kon kate akad nikah mbek iki. Lho kok iso akad nikah ya apa? Iki ngomong akate apa iki? Ya Allah, iki makelar tapi rada keplek. Ngawur. Ngene lho, maksudku duwe iki wis gak ono hubungane apa-apa, utang yo gak. Yo, terus awakmu iki cuma tak wenehi aku ngesakno ndelok awakmu koyo ngono iku. Awakmu aja gampang-gampang ngewehi lho. Apa lho? Lah wong sambate ngarep. Iki kan duwe titipan. Titipan iku kan urusane kok, tapi ndelok kanca butuh koyo ngene iku ya apa. Tapi nek kon duwe iki sampe dijaluk sing duwe. Ya apa lek munyauri? Aja gampang ngesakno. Wong ngesakno barek wong iki nggarakno wong iku males. Ya gak ngono Cak, mosok Cak Kusnan mbek aku ya sampe ndek pikiran agak. Ini tambahno mana Cak Heri mbek nang tambah piro? Wis sak cukup 52 ae. Gak kurang. Enggak, saya sanggup bensinnya mangan. 53. Duwe ra kadung gebokane tak saki lho delon. Montel ngene. Per 10-ane minimal 10% sampe amalno. Wong dhuwitmu iku gebokan kaya ngono mosok mentolo rek ngekeki pair 10.000 ngono. Lah kon ngomong lek dulure iki soge-soge. Lapo sambat awake dhewe? Iya ya. Kon sambat dulure apa? Sambat nang dulurmu Ren. Aduh ya apa sih kate ngomong. Wis ngene ya, sepurane ya aku tak anu nguselak udan. Iya wis. Ya hati-hati. Hati-hati. 5.000. Lho, dari 10, Cak. Ya wis kene-kene. Duit dagangan iki. Iya, engko anu tak balekno aku lah rezeki, Cak. Wis pokoke aja menggok ya. Enggak, tak tuntunin pampun wis, Cak ya. Ya wis. Sepurane.
kesel kuliah kayak ngene iki. Ana apa to? Tugasnya lho wake. Loh, biasa gak sih? Oh, kuliahan. Jelas akeh tugas. Iya, tapi yo akeh lah. Sakmene iki engko enggak mari-mari, enggak rapi sampai kapan. Ngene iki lho. Ojo dipikirke tapi dikerjakno. Iya. Apa sih kok gopo? Sambat terus, kate gopo lapo pengen cepet-cepet lulus ta? Yo enggak sih jane, tapi yo males ae ngerjakno. Bayar iki. Apa jangan-jangan kon takok kayak ngene apene nikah yo? Loh. Iya ta? Temenan ta kabar-kabar sing dirimu kape nikah. Engko nang mek berita hoa. Beda awakmu lho krungu teko ndi? Yo, teko apa ngoping ae iki adis iki. Is pokoke krungu teko omongan. Lah kon ro kondi sendake tak omong ya pas wingi kae. Kaya awakmu deh sing pernah cerita. Iya lah kan aku ya wis pacaranku ya wis suwe. Wis 2 tahun lho aku pacaran, mosok gak oleh sih kate rabi. Kan sik 2 tahun sih. Kok awakmu buru-buru apa? Hamil duluan ya? Ngawur. Loh, tenang enggak lah. Lah kok buru-buru banget kuliahmu lo dorong mari, dorong lulus. Suwe ngenteni lulus iku. Sik pirang tahun maneh dhewe kate lulus iku Cik? 2 tahun lho. Meh 2 tahun. Setahun setengah. Nggih, Pak. Sampeyan sik kuliah kabeh iki ya? Nggih. Tak rungok-rungokne ket mau kok koyoke nelongso ngersula. Persoalane apa sih? Nah, nek wis eruh persoalane mungkin aku ngekeki solusi iso jalan keluare. Sedih karena pelajaran ta. Ya apa. Niki lho Pak. Tugasnya saking dosen niku lho kuwata. Terus? Nggih kula nggih. Mboten sanggup ngeten iki ngerjakne. Lho. Nek gak sanggup kudune aja ngomong nang kene, ngomong sama dosennya. Paling gak konsultasi barek dosene. Pak ayo digarap paruan iki. Nek iki aku nggarap kabeh kabutan. Kan gitu. Nggih mboten ngoten, Pak. Iki lho tantriku duduk mau nggarai tugas. Mergone dek jare kate nikah. Siapa? Tantri. Tantri itu yang mana? Kula. Tantri iki lho, Pak. Kula niki lho Pak, kula namine Tantri kula. Oh, wis pantes jadi sampai nek kate rapi. Lho, pantes ya, Pak. Kan kurang lulus sih. Emang. Lho, rapi dhisik engko terus mari rapi diterusno. Nek sampeyan ya apa? Nek aku kan ngenteni lulus sih. Ngenteni lulus sih. Terus rapi. Yo Kak. Terus golek kerja. Lapa kerja digoleki? Cek teko dhewe. Sing penting iku sampean pinter. Iku kerja iku teko dhewe gak golek-golek mlebu toko, mlebu mrono, mlebu mrene. Bingung iku. Niku lho. Ya apa? Ya pengen rapi, Pak. Pengen rapi. Mosok ngono tok sih alasanmu temenan ta? Ya aku iki koyo gak pengen ngerepotno bapak ibuku. Lek seumpamane aku ndang rapi kan bapak ibuku yo ndang enteng. Nek cara sampean niku kepengin rapi. Nggih, Pak. Cita-cita sampean. Nggih. Bojo sing kaya apa? Modele. Nggih sami kali pacar kula niku, Pak. Ganteng. Terus dukur. Nggih, mboten napa-napa Mas yo nggih kerjaane pas-pasan, sing penting halal nek kula niku. Oh, ngono. Nggih. Masih bojone kerjane gak nemen pokoke halal. Nggih, sing penting niku cekap damel maem ben dinten ngoten. Duh, cita-cita yo aja ngono. Lha pripun? Nek iso urip enak sugih. Makanya nek golek bojo, jangan kamu menyintai laki-laki, tapi laki-laki yang mencintai kamu. Nah, nek kamu mencintai laki-laki, akhirnya dipermainkan barek laki-laki. Lek saling cinta pripun, Pak? Loh, nek saling cinta itu nggak masalah. Tapi berapa persen cintanya arek lanang, berapa persen cintanya arek wedok?
Nek arek lanang ku cinta banget mbare awakmu trayomi, terlindungi, uripmu bahagia. Tapi nek kamu sing ngejar laki-laki, kamu cuwing tanemen, didik-didik cemburu, uru awakmu. Nggih Pak, tapi barana niki kula pacarane nggih pun dangu, dados nggih mboten salah to nek kula pengen rabi. Gak masalah, sing penting mapan ya. Nggih, awakmu ku lho wis kenal ta karo pacarmu, maksudnya wis tahu seluk-beluk dikoreksi sik ta lah. Iya. Ojo titik-titik pengen rapi. Ero kok aku wis tahu iku aku dikenalno Dek keluargane kono. Tapi ya iku ya emang dek iku duduk saka keluarga sing sugih-sugih banget, yo biasa-biasa ae, tapi yo gak apa-apa wis. Wong aku kan saling cinta. Apa rumah tangga iki cukup dipangan ambek cinta ya? Terus rencanamu pas mari rabi iki lapo? Kuliah manganane cinta ngono ta bendino. Ya luwe mangan cinta. Oh, ya pangaman sekolah. Kan kok bojoku yo iki mari rabi kan tetep kerja. Terus saiki bojomu wis kerja ta? Calon bojo. Sampun, Bapak. Kerja apa? Kerjane nggih ngoten niku. Nggih. Apa? Kerja apa kudu jelas. Lho kan awakmu lho sik bingung Tan. Nggih ngoten niku pekerjaane nggih mboten tetap ngoten Pak, serabutan, kadang entene nguli bangunan, kadang nggih entene lagi panenan apa nggih tumut panen ngoten. Waduh, ngono iki menciptakan penderitaan. Soale ya apa wong nyambut gawe rok-rok asem. Iya lho ono asem dirok, nek gak ono terus ya apa? Lah yo kok gak eman mbak iki sih sarjanamu biyen soro-soro kate mlebu kuliah saiki wis tega banget kamu kate ngejulno kuliahmu iki. Iya tapi ya selain aku nek pengen rabi, ibuku lho yo pengen nyawang aku apa iki rabi, wong ngono pengen duwe gawe di omah iku. Ibumu gak iso sabar sik ta. 2 tahun lho sik pas lulus. Wingi iku aku yo sadurunge mutusno pengen ngene iki yo omong-omongan sik ambek ibuku. Yo ngono iku ibuku koyo wis gak apa-apa wis. Ri tantri, rabi yo ae ta lah. Ngono cek bapak ibu ki enteng ngono. Wis awakmu niru-niru tantri. Iya, Pak, aku gak niru-niru. Umpamane tak jodone mbarek pegawai perikanan ngono yo. Lho, nek aku ki ngenteni lulus sik. Terus wis mari lulus. Aku kudu duwe kerja sik, Pak. Kan kamu kudu kerja. Heeh lho, anjen pernikahan iku kan 2 orang, harus seimbang ngono. Sing lanang kerja, sing wedok kerja. Sama-sama kerja. Gak oleh berpangku nang 1 orang tok. Kan njagakno ya. Bagus iki cita-citane. Bekerja terus kapan kok cinta-cintaane? Loh, uripku gak mung cinta-cintaan tok. Ya apa setan? Kerja kabeh, kapan menikmati duwike lho. Lho ngene lho, berakit-rakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Ora ono lagu ngono iku. Nek aku gelem iku bersenang-senang dahulu, bersenang-senang kemudian, Pak. Oke seneng nih kamu. Kok seneng ya? Seneng terus iku apa iku? Lho, uripku lah. Ya, awakmu ro gak sih? Rabi iku gak mung soal mangan tok, tapi yo persiapane ku luwe akeh. Iya wis iya. Penting kalian sok teko kabeh yo nek aku rabi. Jenengan nggih dugi lho, Pak. Nanti? Nggih pernikahanku lho. Omahmu ndi aku garo ya? Ngriku lho perapatan menggo ngetan sekedhik niku lho. Perapatan ambek Gredo iku sebelah ndi? Oh niki lho kalau paringi undangan nggih Pak. Niki. Enten alamate teng mriki. Lho wis ana undangane ta. Sampun. Arek iki. Nekat arek iki. Wis suya banget kita ketokane. Wis. Sedaya pun siap Bapak insyaallah. Ngono ya. Wis matur nuwun aku nyun anu ya tak mlaku-mlaku dhisik. Nggih. Matur nuwun nggih Pak. Iya, ayo. Assalamualaikum. Salam. Kerajaan
Pak, undangane mulai dino iki wis disebar. Ya apa? Anak dhewe. Undangane wis disebar. Undangane disebar. Heeh, hiburane campur sari. Sampeyan kok sembrono sih, Bu? Loh, lah ya wis ade kudu sak cepete lho, Pak. Terus biayane iki lho ya apa biayane iki? Lah sampean kan wis wingi wis tak kandhani nang Mbak Yumu golek silian. Nek gak oleh bantuan ya golek silian. Ayo kene. Tak critani. Nelongso. Lah apa nelongso? Aku teko nang Mbak. Heeh. Masih parga ono, langsung ono Mbak. Heeh. Ya. Aku ngomong aten duwe gawe, akadku nembung nyilih, nyatane gak dikai. Aku malah diundat-undat, ya. Disonan entek ngamek kurang golek. Lah warek, Cik. Anak pertama durung cukup umur kok dirabekne diundat-undat. Lho, durung cukup umur apa? Ya wis anak dhewe mbarep kok. Kecuali nek sing ragil nah iku. Tapi tak pikir ya masuk akal. Terus jarene Mbak ngene, "Wis aku gak iso nyumbang, gak iso rono aku ya pas repot dino iku." Lho lah sampean gak nyeleh ngono to? Nembonge kan wingi loro to, Pak. Nek iso golek bantuan. Ya, nek gak gelem bantu nyeleh. Aku wis ngomong nyilih. Yu to Mbak, aku gak kate ngerepotin njaluk sumbangan tapi aku nyilih. Nyilih. Terus sing kate kon gawe balekno apa kon? Ya balekno kok tombange ra iso dibalekno. Sintine Mbak gak gelem kei sumbangan yo gak gelem nyilih. Ah lho paling sampean niku nek ngomongku kurang meyakinkan ngono lho Pak, paling. Ngene wis. Nek iso ditunda. Wis pokoke ya apa carane? Ya apa? Sampe nyilih Pak Lurah apa Pak Carek ngono lho. Ya apa? Ya gak iso ditunda wong dinane sing apik wis ketemu kok. Terus acarane barang wis iku kok wis direncana wis apik-apik. Derajate awake dhewe apa kok sampe munduk-munduk golek siliane Pak Lurah? Lho saiki kan sing penting kok danane kanggo resepsi ku sing penting ono dhisik ngono lho. Karuane lek nyilih ono jaminane nu gak apa-apa, Bu. Iki ya Allah, kate ngomong. Ya sampean kok berusaha meneh to, Pak. Kenalan ambek sapa seniman sing apik-apik kono nang film ta nang ngopo wong sampean aktinge ya apik ngono. Maksud iki iso meningkatkan penghasilan ngono lho, Pak. Sampean ku kudu berusaha pokoke. Gak gelem. Wis nek ngono mari ngene, aku tak melok kerja wis. Gak apa-apa kok digawe nyarutang. Wis ngene wis. Aku ojo dijak. Gak pokoke kudu terlaksana lho, Pak yo. Soale undangane kok nyebar kabeh lho, Pak. Lho koncoku mantan sing biyen guru-guru apa seni budaya kae. Ya wis kok digawe lesehan ngono digawe lesehan mangan sak onoke gak usah mewah-mewah. Yo gak iso. Ojo ngarai sumpek. Gak iso nek digawe lesehan nyilih kursi tetep nyilih kursi. Wis koyo ngene iki kate nyilih sapa neh, Bu? Wong kok nek nggone RW iso nek nyilih kursi iku iso dibayar kari. Kok dibayar kari dibayar? Ya lek buan sampe sing sampean jagat iso balik modale lek sampe gak ono balik gak iso balik. Lah iya sing penting kan sing penting ku terlaksana dhisik resepsine Pak. Pokoke kudu megah, kudu meriah, kudu geden-geden. Mosok duwe gawe pertama apa meneh dhewe kok mantu bubak lho Pak. Mantu bubak iku kudu nek asale ngono apik ngono kok berikutnya iki ya lancar jaya. Apa meneh Pak anake dhewe ku wedok-wedok lho Pak. Iki anak wedok pertama awake dhewe sing digawe Pak. Iya tapi aku gak setuju. Kok sampe rame-rame aku gak setuju. Yo gak iso, kudu rame-rame wong iki undangan wis nyebar. Aku yo isin no karo tangga-tangga. Apa meneh kumpulanku ibu ngaji Bu RT. Mbakku mau. Iki lho. Lah kok mek 100.000. Duwe apa iki? Kate njaluk piro? Ya 100 juta no. 100 juta. Iya wong ade keperluane 75 juta. Sampeyan sing patake mbakku kowe ngono. Heh? Kok maksa kongkon njaluk sumbangan. Ya meneh aku tak rono, ancane sampean ku gak iso ngomong paling. Iso ngomong ya apa wis gak perlu. Iya, sampean kok ya aja ngono, ya tetep berusaha. Aja terus ngalih terus mari ngono cuci tangan. Aku gak mbok openi, aku gak mbok reken. Ya apa? Ya diselesaikan wong loro. Sampeyan iki pancen wong wedok pengkuh. Gak iso menghargai jerih payahe wong lanang. Aku menghargai. Cuma awak dhewe ku perlu tambahan ngono lho. Tambahan nek nyanyi ini nyatane kok. Ya perlu tambahan. Aku tak kendat ae. Lho, aja kendat sih. Waduh, oh, Pak RT ngapunten, Pak. Sampeyan niku mboten menghargai kula blas. Mo geger yo geger mboyo, ini anak tamu kelar geger dhisik ngono. Mpun karo mau. Dirungakan teko njaba koyo bronto jojo binangun. Mpun karo mau. Oh. Kula niki muangkel Pak RT. Omong sampean sak ngono kabeh ket mau. Ini ku ngrasakne wong wedok biar wedok. Kuat aku Pak RT. Sampai niku lho enten napa sih? Kula niki mangkel duwe gawe pengen resepsi rame-rame, duwe anak sitok kok. Nangis aja mepet-mepet Pak RT. Mantu pertama. Arep digedhe-gedhekno lho bojo kula ngoten niku terus nesu ngoten aku. Bojo sampean niku nesuan ngoten niki. Mboten purun bantu.
Lah kula kan usaha ngoten lho Pak RT. Mboten gawe niki. Oh salah sampean. Kula salah. Salah. Nggih pun cambet gawe tapi karep bojo kula. Kula niki saking getere dadak kula Pak RT. Karepe kali kenyataane mboten diukur. Oh, apa jenenge? Oh, menggayu sing nggih wong atase wong mboten kaya kula nggih mboten mesti namung sekedar pengamen jalanan. Ngene iku jan ngoten. Lah nggih maksud kula niku Pak RT, kan kabeh undangan apa pun nyebar. Kabeh sewa-sewa nggih pun kula tembusi. Ngeten lho Bu. Wong DP ya wis tak DP. Napa-napa niku sampeyan niku rumah tangga. Nggih ngoten jenengan. Mestine ya rundungan sing apik. Ngoten lho. Mpun ngoyo-ngoyo nek nyatane mboten cukup modale temen DKN niku. Lah ngoten lho Pak RT. Sampeyan tak ngono mau nanggapi sakmene gedunge sakmene ta. Jenengan mireng jambak ta? Kula niku kok nyadari Pak RT oke lah. Mboten nyewa gedung, mboten napa-napa, mboten teng gedung, mboten wis nang omahe dhewe gak apa-apa, tapi sing apik golek terop ya sing apik. Terus digedhek-gedhekno ngoten lho Pak. Ngesakno anake kuwi nggih butuh bahagia lho Pak. 1500 lho Pak. Apa nggih cekap niki kampung niki gang kamu sak menten. Jane kula niki selaku ketua RT niki jane masalah bantu-bantu zakat mawon. Tapi mek bantu saran tok, bantu pikiran tok. Lho lek kula matur suwun tapi kapane kan bantu sing lebih teko pikiran menca. Niku lho Pak RT mbok nggih sewan-sewane niku digratisno ngoten lho Pak RT. Kula niki mbok napa nggih direwangi ngoten lho. Genten fasilitas punya kampung sing RT niku kursi ya paling ono ya 30, 40. Terus paling nggih mek 3 potong ngoten niku zakat kata. Niki lho Pak RT. Zakat dibantu akan pun Pak RT. Sampeyan pun ngoten niku. Niki undangan niku pun nyebar. Hari-hane pun tes niku. Terus napa-napa hiburane, napa-napane niku nggene napa nggih pun niku. Terus yo napa niki? Niku kudu terlaksana nek menurut kula Pak RT. Lah sampeyan njaluk kudu terlaksana, tapi modale mboten enten. Bojo sampeyan iki tolah-toleh kaya ngene mboten saged sampeyan. Kesane pados utangan, maksud kula niku rak ngoten usaha, Pak. Golek utangan ngono lho. Besok marine acara kan iso disaur ngoten lho Pak RT. Sing terlalu ngoyo niku nuwun sewu nggih Bu sampeyan. Kepengin didelok wah wong kampung. Nggih sampean tutur. Kalau digawe kalau kula nggih mboten ngatos isin lah. Digedhek-gedhekno nanggap sembarang, nekano artis ngene. Tapi kan bojo sampeyan lho gak dikoyo. Terus kenapa sampeyan? Celengan nggih mboten. Celengan kok niku Pak RT. Maksud kula benjing nek mari mantenan kan buka tombang, saged kangge nyicil. Mantun niku kepengin kula tak kerja kali bojo kula. Nah ini tamu niku tak keudan deres. Lho undangane 500 lho Pak RT. 500 apa? Sampeyan mbon Jakarta PT Bloro. 115 ngono. Tak delok catetane mau. Ayo. Ya 100 sing gak sembarang mboten diukur kali kekuatane. Mbon sampeyan iki lho. Delok mboten mboten Pak RT. Pokoke resepsi. Balunge sampe ketok kabeh ngenten iki. Mikir sampeyan iki delok. Oh. Pun kersane usaha bojo kula niku. Pokoke Pak, gak iso pokoke kudu resepsi sing mewah. Wis, mbuh. Caramu ya apa? Ngoten iki apa? Lumrahe dadi wong wedok dadi bojo lak mboten. Sampe yo ngono dadi wong klumbrak-klumbruk ngono. Lho kula klumbrak-klumbuk niku lek awan. Nek bengi apa? Nek bengi malah nemen. Mboten wonten niki paribasa pancen nggih kula niku nyambut damel harus enjoy, harus happy. Senajan tamu ngamen niku kula nikmati ojo sampe jarane wong ngemis tapi jual jasa ngoten Pak nggih. Pun saiki kula nyaranaken mawon. Bojo sampeyan atur sing apik, sampeyan ndundi sing apik. Supaya gak kegeran mungkin isi delok tangga. Emang ngelebokno undangan di plastik iki lho. Iya kene lah tak ewangi. Kok wakeh men sih undangan iki mbok undang kabeh sak univ ta iki mbok undang. Sak rektor-rektore barang ta mbok undang. Yo enggak, yo iki pokok wong sing tau petuk anakku tak undang. Sak awakmu yo ngono, awakmu iku sing sapa sing mbok kenali tak catete, tak undangi sapa? Tan.
awakmu ki gak iki ta apa gak dipikir-pikir sih kan mbok yo ro kondisi keluargamu kaya apa mosok yo ngundang sakake wong iki ngono pesene ibuku duduk teko aku ibuku dhewe sing ngongkon gak popo iki ngono lho ibuku sing ngongkon aduh ya apa Dani menurutmu ya apa ya berarti wong-wong sing tau mbok petuki nak dalan kaya tukang bakso ngono kuwi mbok undang. Bapak Dek iki sepedhoan dhewe iku ya tak undang. Tukang parkir sing biasa ndek mall iku mbok undang. Kancamu iku lho sing ndek ingi pedhoan anakmu iku sapa sih jenenge tak catete tak undang ya. Temen aku gak apa-apa wis, aku ngerti tepakmu ya undangane ya. Weh-wehno iku. Hetan tenan. Iku Fitri barang iku, amu barang. Gak apa-apa wis. Enggak mu 20, amu selawe ta. Ya apa ngono pokok sing akeh lah wis. Hetan aku mikirno awakmu lan keluargamu lho, ya apa tenan ta iki. Gak usah mbok pikir. Wong iku lho ibuku dhewe sing pengen ngundang wong cek akeh sing teko. Mungkin kalau jarene ibuku pernikahanku iki kono mewah ngono. Tan, ya apa ya tak ngomongno maneh. Iki duit akeh, kas barabi malah luwe akeh masalah nih sik nyaur-nyaur utang iki iku. Enggak kok kabeh iku kan wis disiapno ambek bapak ibuku. Aku kan tinggal rapi ae ambek ngundang-undang sapa sing perlu tak undang. Wah, berarti kamu iki tinggal terima dadi ngono. Ya iya kan ya aku sing ape jerabeno. Wis nang catet kilo-kilo catetano kabeh jenenge kancamu sapa sing ndek ngepro anakmu iku lho. Nang gak apa-apa ta iki masa lek kancaku sing gak kenal awakmu ya masa tak undang. Ya gak apa-apa. Golek teko kan iso bareng-bareng ambek awakmu, cek gak bingung. Ya apakmu kate ngundang kancamu ta dah? Gak ero pira iki ngelek nang ibu iki. Salim. Nggih, Bu. Iki lho kancamu sing jarine kanca akrab ning kampus ngono ta? Oh iya. Cara istilahnya sapa nak jenenge nak? Kula Fitri. Oh Fitri. Sapa iki? Kula Indah. Oh Indah. Lho pintere. Ya nduk ya berdua tolong dibantu ya. Tantri ya. Kancamu kan areke merit ngono lho, areke resepsi lah. Ibu iku kan yo butuh apa ya mergo keperluane akeh. Dadine yo tolong dibantu ya. Mboten napa-napa to Bu ngundang. Oh masalah undangan, gak apa-apa ngundang wong sing sok sak akeh-akehe perune apa? Engko nek mari kan terus bubuhane akeh. Dadi kena digawe apa nutup biaya. Ngono lho. Ibuku dhewe sing ngongkon. Gak apa-apa, ancane tak peseni. Kancamu sapa sing akrab, njaluk bantuan, bek duwe kanca-kanca, paling ora sing kenal utawa masih sing gak kenal yo gak apa-apa. Engko nek pas wayahe teko nggon resepsi, wis bareng sampean, ngono lho. Oh, rame-rame ngono. Iya, rame-rame geruduk-geruduk janjian ning ndi terus rene bareng-bareng ngono kan enak. Oh berarti dandane wis ana kabeh Bu. Iya. Makane kok nek dene ana kurang-kurange kan yo njukuk teko tombang iku. Makane golek kanca sing akeh. Engko undangane sok akeh, dadi engko sing lebone tombang akeh. Ngono kan? Logis to? Nggih, Bu. Undangan gak ngerepoti ka. Yo gak, wong catering barang wis siap kok. Catering wis siap. Terus ngene ya, iki ngene, kan anakku kan ya tak kosno to ya. Lah kan tak silih sepeda motor. Sampean barang kan ya wis cekel sepeda motor. Iki ya apa? Iki ibuke Tantri iki enak. Iki ya butuh biaya kanggo DP sing kedua. Lah DP sing kedua iku 3 nggon. Ana wedding, catering, ambek ana meneh sing keperluan kaya terap-terap ngono kuwi lho. Nah, iku ya apa nek misale sepeda motor sampean ku tak seleh ngono ya apa? Engko nek mari gawe ku tak gabalekno ngono lho. Utawa luwih anyar ta ya apa ngono. Jenengan ngampil gadane rencang-rencang to, Bu? Mboten napa-napa to, Bu? Ya gak apa-apa kan kabeh wis tak perkirakan to. Dadi engko nduk Indah sepeda motormu ambek sepeda motormu Fitri tak silih ibu sik ya. Tak silih sih, nggone Tantri kan wis mari, sesuk baru tak silih nggone Tantri. Dadi kok sampean kan wis kos-kosane kan ya wis cedhek karo kampus to. Mlaku dhisik gak apa-apa, engko nek mari gawe tak balekno. Supaya iso kanggo nutup DP sing kedua iki lho. Ibu yakin Tan iso nututi bayar-bayar utang-utang iki? Ya yakin lah, kan kok mari mantenan yo ibu engko iso kerja. Iso ngewangi gawe nutup.
Tapi motorku balik ta. Ya balik, tak balen luwe anyar ta ya apa? Lho ya apa dah nek awakmu? Lho terus kapan jenengan iki balikno surat motor? Ya saiki to, saiki langsung tak gawa, sepeda motor ndang tak gawa, ndang tak lempit, tak nggih keperluane ibu ngono lho. Tolong dibantu ya. Ya. Jenengan balikno surate niki, surat motor niki. Ya sampun, langsung iku wis pokoke sampun pun mari duwe gawe langsung nggih Bu. Sampeyan kok tak celuk nang omah ya. Mengke sanggup ta Bu jenengan Bu ngampil dihitung. Kok dene ana kurange ya gak apa-apa, titik-titik dicicil ngono lho. Ya, engko nek perlu ngene, sampean iso golek tambahan misale ya saiki kan DP kedua. Engko nek perlu kok kanggo pelunasane utawa kok mendekati hari H, ibu kan yo perlu nyekel duit. Lah kok iso nyele-nyele dosenmu ta ya apa? Apa iku lho Tantri? Dosen pembimbingmu lho sing tau nang omah? Bu, ya aja sing iku lah. Alah gak apa-apa. Jenenge Pak sapa iku? Pak Yusuf ya. Iya aku kenal iku. Wis gak apa-apa kok ana wong loro kok ya. Iso kok. Wes Bu, secukupe ae kok malih kok. Lah iya, artine nek dosen pembimbingmu berarti kan awakmu ya kenal cedhak ambek awakmu. Wong ibu ya kenal. Kan ngono ra iya ta? Lho, Mbak Indah ya. Heeh, kok iso njaluk tulung Mbak Indah barang kok gak iso nyele ibuke. 10 juta ta ambek iku. Kok mari ngono nek dosen pembimbingmu kan ibu ya kenal. Ambek iku Nak Indah, ambek Nak Fitri. Kok misale awake ibu iki kan wis pelunasan sing DP kedua ya. Ibu kan ya butuh cekel duit to pas hari H. Kok ono keperluan apa? Mungkin yo iso njileno ibumu 10 ta 15 juta ta 20 juta ngono gak apa-apa. Ya, aku ki perlu nyekel duit ngono lho. Tapi masa Dek sampai kok nggone ibuke Indah kan mbek Fitri. Lho kan juga apa-apa wong ibuke dhewe. Iki anak-anake lho dadi kancamu. Ra yo gak ados e. Engko nek apa-apa. Iki motorku. Iku gelangmu barang iku Nak Indah, iso bae tak sele. Iku pirang-pirang gram iku 5 gram ya kaya ya. Nggih. Kan regane piro kan ya iso tak sele, iku iso tak balekno, gak apa-apa. Pokoke sing penting kok mari gawe ya. Iki langsung kan Bu dibalikno ne. Iya, langsung. Apa gelange tak gawe pisan ta? Ya mboten Bu, cukup surat motor niku. Surat motor ya, tapi engko nek butuh maneh engko baru ya aku nembung sampean ya. Iya, tak balekno. Wis iki kene surate. Aku mung duwe cekelan motor tok lho uripku iki, Bu. Lho, masyaallah. Gak apa-apa. Ngono kan yo sampean yo tetep diragati mbak wong tua sampean sih. Sementara om cekelan iman sih ya. Terus ngono Tantri. Wes ya, saiki ndi kuncine tak gawa kabeh, surat-surate gorene, sepeda motor tinggalan wis balik nang kos mlaku ae gak apa-apa wong gak adoh kok. Karo kacek piro sih kacek 4 gang ya. Ning kampus malah cedek kacek sak gang. Iya. Nggih. Ya wis ya. Fit mulane bareng ya iki. Gak apa-apa tak temeh Bu telone wis gak apa-apa ya. Tantri ya. Wis nduk ya. Gak apa-apa. Wes, Nak Indah, ambek Nak Fitri, matur nuwun ya bantuane. Engko selanjutnya sampean pikir maneh dadi engko nek ibu butuh nyilih duit maneh engko tolong hubungono ibuke sampean ya. Ya wes ngono ya. Matur nuwun. Sami-sami Bu. Wes oleh sepeda motor loro wis gak apa-apa. Ancene nek ngene iki ya bojoku sing gak iso ukil pikirane. Wis oleh sepeda motor loro ya. Nek ngene iki enak. Ancene bojoku gak ukil iku pikirane.